Ya. Oke, baik Bapak Ibu akan kami tampilkan sebuah satu lagu tentunya dari bintang tamu pada malam hari ini, spesial perform buat warga masyarakat Pari Rejo, Gedang Sewu, Kecamatan Pari dan juga petani bawang merah. Ada Silvi Kumalasari Surya Buana lah, semoga. Roh lagu sabar to. Iya. Kuwi lho arep dicangoni. Halo, tampanono se. Oh. Ngono iki. Lumrahe wong nyaweri maju ora kok mundur. Ya ora teko nggot duit. Kok ya akeh duitmu, Mas. Nah kuwi lho. Wis tampanono se lek dicangoni. Ya tampanono se. Matur suwun ya, Mas. Kene-kene tak jikone kene-kene. Susuk 1.800. Ya Allah, Bang. Gak apa-apa. Matur suwun ya. Matur suwun. Wis muga-muga rezekine tambah akeh. Weh, nyawer 2.000. Jenenge lang-alane bose lho wisan. Ah iya. Wes ora apa-apa matur nuwun ya, Mas. Yo, Silvi Kumalasari. Do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake buka piye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani ning saben